nyenengke tandange jan. Wah. Swandak cek. Gong, rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora? Gelutin dulu karo kanca mau. Ora, ngene iki. Kowe upamane kuwi ya, heeh. Jis ngene iki. Tes. Des ngono. Terus kita ndak cek ngono di. Wah, anten gasmu lho. Lah ngopo? Ngopo? Tak kira arep ngopo bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Apa iku telek pitik. Salah ana ora apa-apa duncalke. Gemesku karo ndara-ndaraku dolen ngundang anak yo entuk gundang-gundang. Bareng cucuk iso duk-duk anakku. Ayo ayo. Dewa arep dijunjung. Sembrono. Suramawasyut sang yaksendra kala rupa mangases kadhiangin kang Jaka bumi Wong Tedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Paga wonten dawuh Gusti Patih. Apa dene kowe mbilung? Wonten dawuh Gusti Patih. Wanter pangawinipun Gusti Patih Sekipu dhateng abdipun Togo. Kebareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa semunipun sumengka anggenjengandika ngawi kaliyan abdipun Togo Gusti Patih. Togo wonten timbalan ora nyono-nyono nalika aku tinimbalan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Naga Pracana ing Giling Wesi ya ing Giling Ngaya. Kaget rasaning atiku bareng panjenengane ngawi kelawan sowanku wanter sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Patih Sekipu kok yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari Kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing Kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumurun Sang Hyang Bathari Supraba marang negara ing Giling Ngaya ya ing negara ing Giling Wesi bakal jinatu krama dening Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana. Nuwun pangapunten. Mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun Sinuwun Prabu Naga Pracana. Namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet nuwun sewu lho Gusti Patih. Mboten kula kok mboten pitados kaliyan Sinuwun Prabu Naga Pracana menika mboten namung kula nuwun sewu
sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika boten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika boten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak, anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika. Menawi buta menika kaliyan raseksi, menawi dewa menika kaliyan widodari, menawi nalindra menika kaliyan putri, menawi pandhita menika kaliyan endang. Nuwun sewu, lah kok menika wonten satunggiling titahing Bathara Sinuhun Prabu Nagapracana badhe nggayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang. Menika sami kemawon Ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata. Kula nuwun sewu lho Gusti Patih. Kula nuwun sewu, mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuhun Prabu Nagapracana. Nanging mbok menawi sakmangke sampun ngantos kedadosan ingkang boten-boten menapa ingkang dipun jangka dening Sinuhun Prabu Nagapracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet. Mergi menawi sakmangke Sinuhun Prabu Nagapracana menika ngangkah tumuruning widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari ning malah badhe pikantuk dendaning para dewa. Lho niki lho kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan kula menika dianggep Panakawan, Pana menika cetha, kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru. Mbok inggih monggo badhe dhaup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok Enten ngalam donya. ampun ngungkuli dhateng panguwaosipun para dewa. Menika mangke sampeyan minggah wonten ing kahyangan mboten ajeng pikantuk Widodari ning malah pikantuk sapu dendaning dewa. mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungsa ya karo Menungsa nek buta ya karo buta. selagine kewan kemawon nuwun sewu wedhus dijodhokke Sapi mboten ajeng gelem. sing jeneng ula kalih Landhak nggih mboten ajeng gelem isa jodho. sing jeneng macan karo Kidang niku ya ora jodho, malah kala mangsane kidange dipangan macan. niku pun semanut karo aturane Dewe-dewe sing serakah niku rak menungsa. menungsa niku jodhoke apa-apa Waton resik mesti dipangan. lah iya Lah iya. Kaya Sinuhun Prabu Nagapracana niku. toko wonten dawuh yen aku nyentulani rembuge Sinuhun Prabu Nagapracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Nagapracana. Terus kersanipun Gusti Patih wadyabala sakcukupke ketapna kok aku ingkang bakal munggah ana ing kayiwangan dewa ora ngeparengake tumuruning Hyang Pikulun Bathari Supraba minangka jatuh kramaning Gustimu Nagapracana. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo Soroh nyawa mriko niku papane dewa sing nitahke para titah. ha kok sampeyan Titahing dewa ajeng wani kalih dewa. niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu, mboten isa sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngiyas karo Patih Sekipu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonan nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walsing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak Kejungkir aja sok umuk mengko ndak kena walesing sing maha kawasa, mengko ndak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kahyangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. lho togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Togok wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang.
sing baku Adyabala ketapno aku tak munggah ana ing kayangan tak nembung para dewa turuning wang pukulun Bathari Supraba yen ora ngeparengake wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana balik kayangan nggih ayo lung nderekke Gustimu Prabu Sekipu sinuwun Praga Pracona tusan Patih Sekipu ayo mangga Gusti Patih kula dherekaken yo wilung lan apa dene kowe togo ayo kamu kayangan kakangku sawetara rawuh muning kasatriyan Jodipati aku ngaturake basaku katura barep kakangku iya ya Dimas kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa akarya bombong penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Amarta Tampanana Dimas Harya Werkudara yo nak gegem nadekake jimat Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat ya Yayi Werkudara ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Dimas Bratasena ndak gegem nadekake jimat ora liwat prayogakna nggon mlenggah Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas kadangipun Kakang Werkudara apa dene bule kakangku aku ngaturake basaku katura bule kakangku jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara yo Bratasena siadi ngaturke bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Mandura Tampanana Werkudara ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayogakna nggon mulenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati titik kelungguhan samengko iki bunggih prayogakna nggon ngadhep ana ing ngarsaku Setyaki nggih Kakang Mas sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun Kang Rayi ing garba rucipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati yo tak tampa bunggih Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku aku ngaturake gunging panuwun dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara wis gawe tentrem hayem hatiku Dimas kadanging pun Kakang praptaning pun Kakang ana ing Jodipati sayektimun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi Atmajaku si Jabang Tetuka semono uga pun Kakang Yayi
Siadi wis entuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra. Ingkang minangka dadi talining tresna antaraning Siadi kelawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si Jabang Tetuka. Pun Kakang nderek mangayu bagya. Dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarahing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati. Werkudara. Seneng-senenge wong mangun bali wisma kuwi entuk kagungan putra. Mongko luwih-luwih yen anak mau metu jalu tegese metu lanang. Ing teges besok bakal bisa dadi srana nyambung sejarahing Siadi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben mongko adat ingkang lupi ya ingkang wis kelakon. Wong kagungan putra mesti bakal bungah atine, seneng rasane, ayem pikire. Lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena. Wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati, pasuryanmu katon rengu, rasamu katon ora jenak, pikirmu katon ora kepenak. Werkudara. Wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang diparengake mangerteni, mara gage matur kalawan pun Kakang Mandura. Pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake Karna. Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener. Apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane, seneng pikire. Nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki. Mara kaki sawangen. Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan Jabang Tetuka. Lho, Yayi, atmajamu Jabang Tetuka ya gene, Werkudara. Atmajamu Jabang Tetuka kena ngapa? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan atmajamu Jabang Tetuka? Lah kok nganti Siadi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngapa rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuka. Monggo bareng wis umur setahun, ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak. Dene kahanane Jabang Tetuka kaya mengkono, apa ya kelakon selawase urip. Anakku lanang bakal mondong ari-ari. Sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis merga gagas karo kahanane anakku lanang. Barep kakangku Kresna lan Baladewa. Rawuhe barep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa. Nanging saka pangrasaku kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Darma, Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara. Mara gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki. Barep kakangku. Tuda tanpa karya sangkang renemekan Gusti gelong rena sak sekarnya Muga Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya. Yayi Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi ndak tampa
Sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang kurang liwat pangestuning pun Kakang Dwarawati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribek dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula konjuk. Yo Harimbi. Ndak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribek dayanana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadipangeja wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggya pepadhang Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati kula wonten paring adhawu Yayi. Monggo Koko Prabu mugi paduka kepareng merenahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna Gage. Siadi ngempil sada dening kadangku Si Arimbi. Ora ketang sithik Siadi tuturu kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire. Ora grantes kaya mengkono mergo ngrasake lawan majane. Ya kuwi si Jabang Tetuka. Ih, Koko Prabu, menapa mboten prayogi paduka? Pun Kakang kuwi ning kene minangka dadi dayuh, yen Siadi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Ora kudara percaya karo Yayi Prabu Ndorowati. Mula sing wigati lan sing baku Siadi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Harimbi. Ih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng panguwasipun Nata Mandura. Pun Kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring dawuh. Yayi. Pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen atmajamu wis ngancik setahun yuswane, mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuka. Kasinggihan mekaten Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu, sarta pun Kakang duwe penemu yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain. Tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa dikethok dening apa wae. Kuwi ateges dadi pratandha lamun dewasane atmajamu sesuk dadi mantasaning para satriya, dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Siadi wis ngerti. Lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar, satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan. Ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babah pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti yo, wong urip ana ing alam padhang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput, mbuh bungah, mbuh susah, sugih, miskin, kudu ditampa kanthi ikhlas, aja nganti gesula. Sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing Tetuka ingkang kaya mengkono mau tampanten kanthi lega gawaning penggalih. Pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadhang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara. Satemah bebendhu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka. Ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara. Iye. Apa Siadi ora kongkonan kawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-ari ning Jabang Tetuka? Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tanantuk karya. Apa Siadi ora nyuwun
donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtuwarga. Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Sabtuwarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku lan aku dawuh karo Permadi apa wae dawuh kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang Bagas pusere si Jabang Tetuko dene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak, ora lega yen durung weruh suwane adiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Kurta kura rek kagiri-kiri ro nanggono magawe gelari rawang-wang nengge satra ing Jodipati Raden Werkudara nganti kaya tugu Sinukarta melenggahi kanyu pinangka wardu kanyu ujare mengganten wardu jarwa keco kena durung abang durung manding dasaring bertolo kasaru geger njaba sami alok yen to ana dewa ingkang ngejawantah nenggih Sang Hyang Pikula Narada ya sangganika putra ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Jodipati sarengan kalawan ingkang wayak Raden Permati karya kaget kang samya mulat dadosaken geger madyaning pasewakan kasatriyan Jodipati mangro kawili kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan. Wah, geger madyaning kasatriyan Jodipati tak kira yen to ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing ngejawantah Narada kakekku ingkang rawuh ning kasatriyan Jodipati padha kanthi Raharja saprabdamu Narada kakekku kencang marudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara slamet prapta ulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinayunganing kawidadan kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning Hyang Pikula Narada Tampanana ya kulup Bratasena yo tak gegem dadiake jimat Permadi padha kanthi Harja sapratamu tansah pinanganing kawidadan niring sami kala Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa prayogano nggon ngadhep ning ngarsaning pun Kakang inggih sampun boten kirang prayogi. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Arimbi. Ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula. Arimbi putulun kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya Puntadewa. Ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun. Ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Mugi kasekecap nuanggen jengandika lenggah pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun nuwun sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Butulun Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dipun mrayogaken anggenipun lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun nuwun sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, Baladewa iki kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dipun mrayogaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Narada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyana-nyana. Ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendhan maragake lupute Werkudara apa yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake. Aja kaduk ati kadron penampa praptaka ana ing Jodipati iki pancen ana wigati. Wigati bakal ulun nandharake kelawan jeneng kita kulup
Werkudara. Yo, perkara wigatimu tak tampa. Ning aja lara atimu. Yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara, tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe Merga sing tak antu-antu dudu Narada. lah sing tak antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arepa kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Wah, lah ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Wis gage, kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggonku pengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan Kakek Abiyasa. Mula Kakek matura marang aku, piye dawuhe Kakek Abiyasa babagan anakmu Jabang Tetuko. Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Satwarga, jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuko. Tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Narada ingkang sajaipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo, Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo, Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. kayangan geger Iya, disebabake saka apa? disababake saka pangamuking Narendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ingkang nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sakjatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu iki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkung sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kalawan Patih Kesipu mantra mau. Yo, Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Narada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu mantra, namung mboten saged jawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Narada kula aturi mandhap wonten ing jagat. Kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kuntawijayandanu. Kuntawijayandanu. Iya, Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kalawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa. Barang tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli gane tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, barang ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki ming mesam-mesem ora paring ora munjuk atur lan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunta mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Bareng titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi, nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat
gamprang kaya kidang playune. Dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to, dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa pukulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggih? Kula pados kayu Kastuba Mulya." Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kunto Wijayandanu arane kayu Kastuba Mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning nggone rebutan, Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kunto. Mengentuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten pukulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah. Yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho arep ngapa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ya trondolo iki ya. Ameng perkara kleru pisan sajeking urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permati tak pitung-pitung. Nggonku kleru ya ora kok mung luputin nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Surat nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae surat jenengmu kambar tak hitung-hitung. Lah wong sing tapa kuwi anake Bathara Surya, mula bapake ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene. Gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong lang si Permati. Mula jarene Permati mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bab pusere anakku. Mbok Bagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cecak iki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore ora Cinaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Iki gandeng rawuh putu ulun Natandrawati. Ya Natandrawati saja ingkang pas kudu magas pusre Atmajamu si Jabang Tetuka, Nggih, Werkudara. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ora usah dadak nganggo ngambali pangandikaning nrada kakekku. Mesti wae Kresna kakangku wis mireng dawuhe nrada kakekku. Kresna, kula wonten dawuh pukulun. Kula nuding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lair batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh. Permadi kula wonten maring adawu. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu Kastuba Mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo, sing ati-ati Kresna. Yayaji, kula nyuwun pamujinipun Nyai Darmakusuma Kaka Prabu mugi-mugi enggal padhang lelampanipun kadang kula ing Jodipati pun Dimas Werkudara Kaka Prabu nasinayeng manglung mentonaken dewe kramanira kangku mitraning asta. Oh. Wah, Kresna kakangku. Abang ijoning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yayi, gandeng ingkang dawuh Iwang Pikulun Kaneka Putra, tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Iwang Pikulun Narada. Yo sakarmu. Yayi Arimbi, kula wonten dawuh Kaka Prabu.
Atma jamu Jabang Tetuko gendongen mrene. Mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara. Inggih, ngestaken dawuh Koko Ratu. Gronandak Wrangka. Aran Kyai Kastuba Mulya. Nalika semanten nata Ndrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong Sang Tetuka. Gawaning jagat gawaning para dewa tel tugel kunang ari-ari parandening mangke. Wrangka Kyai Kunto manjing kusering Sang Jabang Tetuka kagyat kadraw kasanata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna, iku lho wonten maring adawuh Kulun ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening Jabang Tetuka. Lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, Kulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Indrawati. Sareng wujudipun Kayu Kastuba Mulya menika kula pagasaken wonten ing Puser saged pagas namung elokipun Wrangka Kyai Kunto Kayu Kastuba Mulya manjing wonten pusripun Jabang Tetuka Kulun. Dalah perkencang laru dayang pak bong. Ali code sapa sing gawe? Nurutu kakekku Werkudara piye? ana apa lelakon iki gage jlentrehno marang aku babar pisan. Katon wis padhang kanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Goyang aneh-aneh ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning Dat Kamurwendat, kudu mengkono lelakone si Jabang Tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging Wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo, apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padhang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning Dat Kamurwendat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Kuwi tak sentrehke ya. Gandeng Kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si Jabang Tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Wijayadanu. Merga Wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kyai Kunto, padha karo curiga manjing Wrangka manjing curiga. Dadi srana patine anakmu si Jabang Tetuka. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, Bose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti methuke Kyai Kunto. Nek nganti methuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Ya Dimas pun Kakang bakal tansah ngeling-eling marang dawuh Hyang Pikula Narada. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngeling-eling. Lelakon iki yo Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis, gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi parilah. Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Kanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Pracana. Yen Permadi budal ning kayangan, mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok, ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin mudang lan majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Hyang Pikula Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki?
Iki nek omong terdak-terdane kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa. Ning sing dituding Permadi. Arep sing dituding Permadi. Ning kuwi adiku. Entuk ra entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Harimbi Kula wonten dawuh. anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih pangeran sembah kula ingkang tansah wiring dhateng tindak paduka pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta? Apa kita ki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngamping-ngampingi dhateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingin badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Ado melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh tekor suwe-suwe. Pukulun kula ugi nderek. Lah, rak tenan to, wae. Kula dewa barang ya melu. Ih, kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe kelas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe kelas. Kula tetep melu. Wah, lah ya wis sakaremu. Kalian Sencaki. Ora ta ya kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Mojo Sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis yen pancen kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh ruwange lan bakal akeh bakal dadi srana patine Kasipu Mantra lan Naga Pracana. Toto akehku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa. Ulang kondur dhisik ning kayangan bareng kalan Permadi. Mengko kita padha semusul munggah ning kayangan. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Ih, kula nistakaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aku nyusul karo lakumu Permadi. Koko Prabu Kula nyuwun pamit. ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu Monggo sareng kanggo ya Permadi mongko aku susul kawan sira Yayi. Ya Permadi engko aku ya susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha dejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ingkang nderekake Jengkari Trada kakekku. Barep kakangku wi. Werkudara Kresna kakangku. dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi sadurunge budal marang kayuwangan apa ora luwih prayoga lamun sira Yayang ngudang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo, ngestake dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggali nyusul karo Permadi munggah ning kayuwangan. Ya Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Yo, Werkudara. Pun Kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ayo tak ganti manjing ana ing sasana pambujanan Kembulundrawina suka parisuka dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatriyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun Kakang mungkari manut marang kersaning Syadi. Ya, Werkudara pun Kakang ya mungkari manut. Bunggih wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budal kang padha sebo. Pun Kakang nedya manjing telenging kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nono ngestaken dawuh. Menawi Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adi kula anak. Wah.
kadohan Raden Permadi mlumaku mancing ana ing peperangan. Oh la dalah eman-eman bagusmu Raden, kowe ngadepi karo Patih Sekipu Mantra tak sebelah angin Garuda mbuh tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku mundhak babak kulitmu tugel balungmu eman-eman bagusmu Raden. Sinayeng manggulung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitran ing asta kencang warudaya pak pong bebala kali cedhe sapa sing gawe Kresna iki kula wonten dawuh bukulun lah kok piye ora monggo mulya jago ing Tiruding Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya Sang Manikmaya ya kuwi Kadangira Permadi ora bisa ngundurake Patih Kasipu ya Patih Sekipu malah Wadyapala Mandura Ndrawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang puyang numbuk bentus wedi karo Wadyapala saka negara Gilingaya. Aduh pukul lajeng kepareng paduka kados pundi mugi sakmangke paduka pulun kepareng paring dawuh kalawan ingkang putra ting wayah ing Nata Ndrawati ora sandhadhakaken gurung tanpa guna ya sowan Sang Jagat Giri Nata nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal tiruding minangka dadi jakoning para dewa manglurah satru murka Prabu Nagapracana yen untuna wangaprang kasangsaran Kakang Narada punapa iki kados pundi Kakang kawontenanipun kayiwangan menapa sampun katingal tentrem nuwun pangapunten sedaya ingkang sampun paduka dawuhaken samangke sampun kula tindakaken mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi mbeta sak kadang kadehan kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun ewadene mungsuh Patih Sekipu Mantra kendhang Kapracondhang mboten wonten ing sami mangga mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok minangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Nagapracana Kresna iya kula wonten paring dawuh pukulun kepasang yugya katujuh ing dene kita melu nderek sowan ning Bali Martya Kunda manik mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun inggih pukulun mboten badhe selak menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi pukulun Narayana wonten timbalan kita baliya marang jagat njujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang manglurah satru murka ya kuwi Patih Sekipu Mantra lan Prabu Nagapracana tanana liya kejaba mung yaiku atmajaning Si Werkudara kang aran Jabang Tetuka Kresna nunamit pasang kaliman tabik pulun sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah Tadawadana sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Kresna lirik kepiye dene kita kaget apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun mboten perkawis menika nuwun sewu lho pukulun mboten apa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara menawi ngantos kateman mekaten
Lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Nyai Bratasena. Ah, Kresna, iki kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya. Lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Ulun? Iya. Mula kang sangka kuwi kita ora usah ndadakake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuga ning Jodipati. Kakang Rada punapi? Kresna anggenipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Dalah nggih ngestaken dawuh. Lajeng marang martipun ing abdi utawi ing ngraka isi pangdalutan benjang menapa? Mboten ketang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Nggih ngestaken Kresna. Ayo mangkat kula panjenengan ulun. Monggo kula dherekaken pukulun kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yayi Rimbing lilakaken atmajanipun kiraya jago wonten ing kayewangan. Ya, Naryana ulun prengestoni. Muga-muga lebet ing karya nggih Kresna. Samuriris eko balik blegek ugek sadulita mel kula nderek remen Ndara dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng bojotipun ari-ari sampun pagas kula nderek mangayu bagya nggih Ndara ayu. Iya Kakang Semar, aku ngaturake panuwun Kakang. Nggih mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampanipun Ndara Jabang Tetuka menika enggal padhang. Lah kok dilalah diudaneni. Srananipun Ndara kula Permati anggenipun beto kayu kastuba mulya. Iya Kyai Semar. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Nala Gareng. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Petro. Aku ngaturke panuwun. Nggih. Kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Bagong, aku ngaturke panuwun. Terus kae mimik ora? Ora. Arep merono aku ngomong-ngomong arep apa to kok totok mudar ora. Wah kunangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka. Ora apa-apa anggere kunangan wong mancing ora masalah. Anggere kunangan wong mancing ora. Kyai Semar, Kula Den. aku uga ngaturake panuwun Kyai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adhiku Permadi nggone ngupaya wujuding kayu kastuba mulya. Sampun niku pancen dadi kewajiban kula. Nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan Saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendem jero kali wong tuwa. Langkung-langkung migunani tumraping kulawarga saya gedhe melih migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den. Iya Kyai Semar Badranaya. Ngeng tumiyup saking dirgantara nggih Sang Hyang Kanika putra Semawananata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Boten mangling pukulun Kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun. Kencang Warudaya. Iya bener Puntadewa. Ulun kan kadang kita ing Ndarawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati.
Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi. Sinuwun Ndarawati wilujeng Kakang Semar tansah winanting suka Basuki. Antrada kowe padha slamet. Kakang Semar wilujeng Kakang. Lho Gong percaya ora? Bathara Antrada basa karo Semar dina kowe nek nyeluk Semar marmir. Bathara Antrada iki basa. Alah, aku ya ora bakal basa karo Semar. Mbok sak saking urip amargane Semar ki dayane apa? Semar ki kakangne Bathara Guru. Berarti Semar ki kepala sekolah. Lho. Kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah? Jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah. Wis meneng sik. Iki batur-batur padha meneng dhisik iki ana rembug gati. Wo. Bekti kula bukulun ya Petra ulun tampa. Bekti kula bukulun nawa gareng ulun tampa. Sapa tra kuwi tra? Bathara Antrada. Kok kaya Pespa. Lho. Bathara Antrada kaya Pespa ora. Bukulun, bekti kula konjo bukulun. Dolut kowe Bathara Ludulut ngono kok. Bathara Antrada kok tak amplong ora. Ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanono ya Bagong. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Bukulun, apa? Ukuran sepatune pinten Bukulun? Arep apa? Tak jaluk aja. Sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Wonten menapa Pukulun dene paduka rawuh wonten ning Jodipati. Kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah dados jagoning para dewa. Puntadewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh Wadyabala Ndarawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae kang mangga mulya mungsuh patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wampi kula Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekna sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal biyawanake yen to kadang-kadangmu kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana kejaba mung atmajane Ngarimbi ya atmajane Werkudara si jabang tetu kaya iki ngger Puntadewa. Koko Prabu kinimbang anak kula kedah dipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Wong kula kasirnakna kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Koko Prabu kula mboten badhe kelas kula mboten badhe lila. Yayi Arimbi, aja kaya mengkono Yayi Arimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Yayi Arimbi sakmangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresnane karo anak. Monggo anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi puser ingkang madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, Pukulun. Namung semantana tasih wonten pengajeng-ajeng. Pengarep-arep piye? Inggih namung Yayi Samyaji ingkang sajakipun sakmangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa, namung Yayi Samyaji ingkang dereng nyambut damel. Kula kinten sakmangke sampun satrepipun menawi Yayi Aji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika Pukulun. Cocok. Puntadewa wis midanget dhewe to. Ature kadang wing Ndarawati nggih Puntadewa. Arimbi wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi nglilakake marang katresnan, mula ora aneh
pendak-pendak dewa utawa Gusti nibake pacoban tumraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan contone Si Adi nggone tresna kelawan Atmajamurad jeneng Mokal Si Adi kuwi ibu anakmu ingkang nembe semono yuswane sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to Atmajamu bakal digawa dening Iwang Pikulun Bathara Antrada minangka jagoning para dewa. Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang Atmajane. Nanging Yayi, kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora iso ngiklasake katresnan. Tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Atmajamu. Mula Yayi ngelingono tembung anak kuwi saka tembung ana. Ingkang anakake sira Yayi Arimbi nanging tembung ana mau merga saka panguwasaning dewa, panguwasaning Gusti. Anane Atmajamu bisa urip ana ing alam padhang merga diparingi dening Sang Hyang Jagat Grinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi kelawan pacoban ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening Atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yayi Arimbi tumrap Atmajamu si Jabang Tetuka Arimbi. Tembunge mentes mula banjur Arimbi maringake Atmajane lan panjenengan ulun Kuntadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Pukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawlujenganipun Jabang Tetuka anggen paduka badhe dipun beto wonten ing Kahyangan. Ya, aja kuwatir bapakne isih mapan ning Kahyangan. Kabeh wadyabala isih mapan ning Kahyangan. Monggo yen ana apa-apa, ndak dawuh supaya kita nutuk lan Sang Hyang Jagat Grinata. Inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukul Kakang Semar. Kula kowe ora usah ning Kahyangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-ngrepoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggaling Manikmaya. Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning Kahyangan. Nggih. Nala Garing Petruk Bagong kuwi arep dikanthi ning Kahyangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih ngestakaken dawuh. Ya gong makan ning Kahyangan. Yo. Numpawa. Lho. Mabur. Oke, siap anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Wes senengan mang tindarian kula mengko tekan ngerti-ngerti tekan mriko. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresna karo Jabang Tetuka. Yakin tresna? Iya. Ayo Petro nggih, monggo. Nuwun pangestu Pak, kula ajeng mabur. Madhep rono. Kaya gleleng Mir. Mir dengkurmu mlocot kuwi. Aku ditendang men tekan Kahyangan. Madhep rono. Petruk tendang iso bablas. Ampun tenan semua. Mbok sing apik nek nendang ki. Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Toto. Siap. Aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang Kahyangan dole. Sekiwu. Aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu.
Durung entek jagoning dewa Maragaya. Iki jagoning dewa Jabang Tetuka Sirnakna bayangan para Suprapa. Hai. Ladal dewa wis kenthek anakal. Jarine dadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan. Lah kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan. Aduh. Ngopo Gong? Cemar ning gajur kebablasan e. Tekan dhewe, tekan ngarepe pateh sapa ki tukang sapu? Sekipu, tukang sapu. Heeh, sekipu. Untung langsung mlayu aku. Mendeli mantane terus. Kowe ning kene wae kae ndelok-ndelok Jabang Tetuka kae arep mungsuh patih sekipu. Aja mluputke patih sekipu. Aja nglerokke patih sekipu mung sak dermo nglakoni. Bocah, nadyan kowe durung duwe dosa. Aja mbok anggap aku tumindak kaningaya karo kowe. Mung merga kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing patih Kasipu. Wah. Oh, pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki. Tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku. Hak cokot gulune ora pedhot. Oh, lah kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel. Weh, lah dewa. Ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore. Ayo. Gedhekno dhisik, ajokno ning pabaratan leganing atiku. Leleng tenan lagi weruh iki nang bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung hus. Lempung dengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho truk gulune iki cokot karo patih Sapisu mau. Sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu. Sekipu ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pulun niki pripun niki bocah niki? Ah, werkencang arep dayang apa-apa. Bocah pancen. Eling-eling ya turasing satriya tamtama. Mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing Nalendra. Ingkang Birawa sekti kalintang dayaning perang. Ah, mula jenengmu kane bocah iki kesinungan kadidane ingkang luwih. Dipun cokot patih Sekipu mboten napa-napa. Nggih pukulun wah, kok tenan pukul. Kula weruh dhewe pukulun ya, ulun ya weruh. Kowe lho. Sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho, tuku karcis ora? Wus. Ora usah sembrono to. Ah, kita kuwi senengane kaya ngono. Niki wong pikulun jagat Grinata bakal rampung mrene. Kowe aja padha rame. Nggih, pukulun ngitaken dawuh.
Kaenos mubang wangaruna ati netrane nganggo rapo sataning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca Adi Guru inggih Kakang Rada kula sampun ngawuningani kawontranipun Jabang Tetuka inggih menika elok sanget namun nyatanipun mati sekipu boten purun mejahi debatanipun Tetuka piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege mboten Kakang lho kok mboten lare menika badhe kula jer wonten ing Kawah Candra-Dimuka mangriye menika lare wingi sonten lho Di kok badhe dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra-Dimuka kula sampun dawuh kaliyan Empu Anggon Jali lan Empu Rama Yadi supados mandhe dhateng lare menika paringipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya wah otot bebayu badhe dipun gantos sedaya inggih Kakang para dewa kadhawana nyemplungaken rajaning wesi purantani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka kayangan dados rangkanipun Jabang Tetuka menika mangke pripun pejah kula ingkang tanggel jawab Kakang Rada kemawon mboyong dhateng Tetuka menika kacemplungaken wonten ing kawah sadaya para Jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang wah taladem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu kayangan geger sampun Kakang Rada kula aturi nderek dhateng menapa sampun kula dawuhaken Kakang nggih iki kula cobi cemplungke Kawah Candra-Dimuka kula semanggaken Kakang Rada Arsa madange jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Jaya Pak Pong Bu bola kali jodhe sapa sing gawe bareng jedel saka Kawah Candra-Dimuka lah kok waduh kulite murup kaya tembaga sampun mawi sandangan jangkep di Pangwal Sulun Kakang inggih menika Jabang Tetuka ingkang sekawit lare kula jedi wonten ing Kawah Candra-Dimuka dalah wah kula kinten menawi pejah
Nyatanipun samangke ngrembaka kados mekaten. Petro, Pripun Bu Kulun? kowe ngerti ora iki sapa? Mboten ngerti ora tepung kok. Iki Jabang Tetuko mau Petro. Napa nggih? Iya, wah, Gong. Sapa iki? Sapa e? Bayine Ndara Jabang Tetuko mau putrane Ndara Werkudara. Nane lho. Heeh. Pukulan apa? Kula nyuwun dipun jadi. Kan dadeke apa? Kan dadeke cakruk apa piye? Njaluk dijadikan ngopo? Aku pengen dadi kaya ngono, Tru. Aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong. Ora kenang diganti saka usuk ora apa-apa. Usuk-usuk ora. Namung kok piyantunipun kendel kemawon, Di? Dereng wonten suwantenipun, Kakang. Kok dereng wonten suwantenipun? Badhe kula paringi suwanten. Menapa? Badhe kula paringi suwanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun Jabang Tetuko. Kaya ngopo? Sak kepengin weruh. Habis swara kok nganggo bledhek, nganggo guntur to, Gong. Enak tenan. Aku nek nyuwara mesti wong mudhar kabeh. Wong mudhar kabeh. Jagat diobat ora glekek-glekek kaya sambrem bledhek. Ya ora wong iki ming suarane kok. Sampun Kakang, Sampun, Di. sampun. Jabang Tetuko. Kula wonten paring adawu pukulun. Lho, kok sampun jangkep tata kramanipun? Saking pangwaos ulun. Oh, ngaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Waduh, suarane jan gandeng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara iki nek kaya ngene ndaiba kaya ngapa senenge? Kula ngaturaken sembah pangabekti. Ya, ulun tampa Jabang Tetuko. Namung lair menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih Jabang Tetuko. Mugi jagat dados sepaseksen. Lari menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gatotkaca Kakang. Raden Gatotkaca. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuko. Raden Tetuko. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Kok kula ya tak ngekeki jeneng ta, Di? Kula semanggaken Kakang Narada badhe paring asma sinten? Badhe kula paringi tetenger Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Narada Raden Krincing Wesi. Ya nggih. Waduh. Kowe ngeki jeneng ra, Gong? Wah iya no aku ya ning kayangane. Aku ya arep menehi tetenger karo Raden Gatotkaca kuwi parapan wae. Parapane sapa? Samijo. Tuk tuk tuk. Bareng ngeki tetenger sapa? Raden Laskarbit. Kok Laskarbit dadian saka Wesi iki ora dilas. Ora bakal iso wah jan ponokawan ki ning kayangan malah marahi kisruh. Iki do menengo. Lah wong kula niki dikon bapak kok kula niki dikon bapak ibu kula Tonyo. lho. Noto ya arti tonyo ora. Wis kok kurang ajar iki. Gatotkaca wonten timbalan. Kita bakal ulun paringi pusaka 3 cacahe. Menapa pukulun? 1 Aran Caping Basunanda, 2 Kotangantra Kesuma, 3 Trumpah Madu Kacerma. Caping Basunanda lamun udan ora kudanan, lamun panas ora kepanasan. Kotangantra Kesuma kita bisa ngambah dirgantara. Selama ing ngoning dedaratan Trumpah Madu Kacerma ya kuwi lamun sira ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawi tawar ora bakal kuwalat. Nggih, ngestaken dawuh pukulun. Kakang Rada badhe paring pusaka mboten? Jaripun badhe paring kotang ning sampun kok. Yo
Nradaya omongane saru dewa kok omahe. Lah kowe iki ngapa to? Wong jenenge Kotanran kok. Enggae pusaka ora, Gong. Ora. Apa? Ora. Aku mau tok pancing terus aku wis kempekan iki dhe ngantian. Mentok pancing terus. Males aku pisan. Ya ora males kok kudu Gatotkaca wonten dalu. Kayangan ana kraman, kita kudu bisa nyirnake patih Sekipu sartaning Prabu Naga Pracana. Lamun kita bisa nyirnake patih Sekipu lan Prabu Naga Pracana, ulun prasapa kita bakal ulun dadekake Nalendra ora ketang ngomong tel Deping Paningal ana ing Sela Kandawaru Binangun Gatotkaca. Nika sinten? Wong milahing Mas Tunama Sidam Sari. Gatotkaca wonten dawuh ulun. Yen kita ndangu lan panjenengan ulun Sang Hyang Bathara Brahma. Ulun Bathara Brahma iya. Ulun putra Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Iya, Bu Ulun. Wonten menapa mrepeki dhateng pun Gatotkaca. Ulun mung kepengin weling. Sing ati-ati sabab patih Sekipu kuwi digdaya pilih tanding boboting yuda. Iya, matur sembah nuwun. Milahing. Kula Gatotkaca. Panjenengan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Malsu ya malsu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinuwandarawati nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatotkaca. Dewa kok mulak-malik ora. Ulun Sang Hyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mang bakal weling kan jeneng kita. Gatut. Inggih Bu Ulun. Wonten menapa? Sing ati-ati. Merga nang ngarepmu kuwi copet tenanan. Wis ajar kowe Buka wadi. Ling ngesak sing jero ya Gatotkaca. Dompet-dompet dipeniteni karo kathok. Aja nganti uwal merga ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak. Gatotkaca surti dingati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Kula pangestu ulun banyu mili kricik-kricik. Mangkat tonggir nyuwun pangestu Hyang Pikulun Brahma lan Hyang Pikulun Bathara Kala. Sing ati-ati kaya bocah cilik. Gunjang sing langit kelap-lapatun Klergen saking risang mawe gandro sapa iki murup sak tebok dadane jagoning dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca ya kowe sapa? Patih Sekipu mantra dawing Hyang Jatimurti aku kena nyirnake patih Sekipu mantra. Wah gaglak limpamu Baratya. Wah, meletek metu genine. Wah,
Edan. Ah. Hai. Weh. Wah. Wah. Tobat. Jagoning dewa ingkang sekawi titah-titah padha gruduk nang kayangan ora ana ingkang monggo pulih mun Supatis kesipu. Lah kok iki Gatotkaca lah kok mengah peribasan telung kedheping maningan. Mbok apake, Nggih? Kula cokot. Lho Gusti. Gusti aja nyokot kita kuwi nadyan to kaya ngapa? Kita ki turasing satriya tama. Ibu kita ya putri. Sing jeneng satriya aja nyokot. Patih Sekipu nyokot gulu kula. Tumunten kula cokot kula wales. Piyambakipun pejah pukulun. Ah, iya ning sesone aja nyokot ya. Iya. Ora kena. Kita kuwi anadyan turun buta ning kita kuwi satriya. Nggih. Aja tak cokot. Mboten nyuwun pangapunten pukulun. Iya. Kala wau kula sampun nyuwun pangestu kalian Bathara Brahma. Kalian Bathara Kala ugi sampun maringi pangestu kalian kula. Kose ta. Aku ket mau iki ra ketemu karo Brahma kok kowe iso ketemu ki nang ndi? Wonten mriku. Mrai pukulun badhe pinanggih. Pukulun Bathara Brahma latri tindak mriki. Om milahing. Mas Tunama sidam sekarang bawana langgeng. Celeng iki. Wonten apa pukulun? Kuwi itu Bathara Brahma ning Grama. Tegese kuwi pancen mawa. Sinten? Lah kowe iki dudu Bathara Brahma, kita iki dapusi kuwi abdine bapakmu. Abdinipun tiyang sepuh kula. Iya, Naminipun Petro. setan. Kulun Bathara Brahma piye kula Gatotkaca kula aturi tindak mriki. Wis ulun penak nang kene wae. Gusti sing jenenge ngaku Bathara Kala sapa? Bathara Kala iki gedhe dhuwur, mongko ya buta wujude. Sanes Bathara Kala menika ndek lemu. Wah, iki mesti doer mesti iki yakin. Ah, mesti Bagong iki. Kulun Bathara Kala kula aturi tindak mrini. Wong Tetyang Kala Ludra, Mas Patik Raja Dewa. Weh, Iwang Pikulun Narada. Wus. Narada jengkelmu kuwi udu Bathara Kala kuwi Bagong kuwi ya abdine bapakmu. Kula Gatotkaca. Wis konangan iki. Ngarep gleleng sithik ora entuk. Naga Mracana Sirnana. Mriki ngestaken dawuh kula. Kancing langit kelap-lapaton ler kencanging risang mawe gandrung dene yo iki nganu lho iki apa jenenge iki siluman lho Tru. Kok siluman? Awake wong ndase naga. Mula jenenge naga Pracana. Heeh, medeni. Ilate cawang. Yes man. Sowe. Wani ngagrah ana ing ngarep aku nggonku bakal sumusul karo Patih Sekipu. Moro kake rungokno. Patih Sekipu mati ana ing repat kepanasan. Lho, mati ana repat kepanasan. Aku ingkang nyirnake. Wah, iblis lanatku arepe.
Prabuning Dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Satriya bagus nggawa kirek loro. Yo dunekke kirek acokote terus aja. Weh rasa ngopo. Aku kan persis yo men rasa nesu to ora. Ora waton iso ngucap. Ora mudhun saka ing kayangan gawe geger ning kayangan. Aja takon dosa. Gatotkaca ing sagu nyampurnake kowe. Gandul dasmu Baladewa. Mestakaning dening Sang Gatotkaca nengge Sang Prabu Naga Pracana pinancat pundhake den untir gulune jebol pisah mestaka lan gembong. Nyenengke tandange jan. Wah. Swandak cek. Gong, rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora gelutin Ndara Gatotkaca mau? Ora, ngene iki. Kowe upamane kuwi ya, heeh. Dis ngene iki. Des. Des ngono. Terus kita ndak cek ngono di. Wah, anten dasmu lho. Lah ngopo? Ngapa-ngapa? Tak kira ngapa bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki disingkirke, Gong. Iya. Batang ya, batang. Wah, medene. Wah, nyenengke lho, guru Bathara Nradon joget-joget. Aku tuku ger, putuku Gatot. Waduh, padang kahanan kayangan. Barang putuku Gatotkaca ingkang tumandang karya Petra. Nun, bapane kon rene. Bapane sapa? Bapane Tetuka, bapane Gatotkaca. Oh nggih. Saniki iya. Niki napa? Dingloa. Bapane Gatotkaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Kaya kowe to reng, aku mung paton diangkat kok ya. Ning nganden. Apa? Kan ajeng mrisa anak kula sing sakniki. Sapa? Mari. Lenggah riki. Iki. Anake sapa? Lho. Ora
Waidan. Petro, Nun. mbok wis ta? Wis. Iki jam pira? Arep gue gojek terus iki karepe. Wis. Sesuk gampang meneh. Gojek kok ra entuk ora. Para Kudara, Iya. kita ora ngerti to, bocah sing tak joko nang pabratan pancen kita ora tak wene ngerti pundak kita ora ikhlas. Sopo? Iki jabang tetuka. Wah, aja guyon. Ora guyon, iki jabang tetuka. Ya anak kita yang wis diparingi asma dening Hyang Jatimurti, Gatotkaca. Waidan. Gatotkaca, Wonten dawuh. ayo Madeprana. Inggih. Madeprana, Inggih. ngaturke bekti. Menika sinten? Kuwi bapakmu. Aduh, Rama, kula ngaturaken sembah. Wah. Anakku. Anakku. Apa iku? Telek pitik. Salah ana wong ora apa-apa duncalke. Gemesku karo ndara-ndaraku dolen ngundang anak yo entuk gundang-gundang. Bareng tutuk iso duk-duk. Wah, anakku. Anakku. Ayo arep ayo. Dewa arep dijunjung. Ah sembrono. Kondur saged cekele kami naik dhewe ra. Ayo mundur. Nggih. Rada mundur. Nggih. Rumangsane. Ngopo? Niki sapa iki? Iki sapa? Lho, sapa kuwi? Lenggah sik. Lho. Ratu digetak-getak ora. Sapa Werkudara? Wah, aja etok-etok ora ngerti. Kowe wis ngerti. Iki anakmu tobat baguse kaya edan temen. Bocah kok mencorong kaya ngono iki lho. Menika sinten Kakang Mas? Anakku. Anakku. Putra panjenengan Jabang Tetuka dijedi nang kawah. Wujude kaya ngono. Anakku nggih Gatotkaca anak. Anakku cah bagus. Kok Kang Mas, Ngowo. mbok kula dipun parengaken nderek ngaku putra. Ra. Anak-anakku dhewe. Nek pengen anak gawe dhewe. Mbok anakku dibak putra. Ora sudi. Anakmu kaya luwak kabeh. Mengke kula jadi enten lendut pun. Utang kowe seneng. Kang Mas kula tak ngaku anak. Ora entuk. Werkudara iki apa to? Wong ya iki adimu to. Ngaku anak mbok ya wis ora apa-apa. Wah, ora, pokoke anak-anakku dhewe. Nggih ngaten kemawon benjang menawi ingkang rayi kagungan putra pawestri wanudya. Kang Mas kaliyan kula bebesanan. Wah, aja anakmu mesti elek. Lho. Bagus kaya ngene nek duwe bojo ayu anake mesti apik. Urung karuan kabeh momong didelok saka kelakuane sing lanang. Permadi ki nek ndi mesti nglarani atine wong wedok anake urung karuan bagus iso uga anake Permadi sok penyakiten. Mbok dungane sing apik. Karo adine kok kaya ngono.
Gatotkaca wonten dawuh paman. Sesuk nek pun paman duwe anak wadon, kowe tak mek mantu yo nggir cah bagus. Nggih, nderek paduka Kanjeng paman kemawon. Gatotkaca bakale sesuk nek ndoro anu permadi entuk anak anu kagungan putra mesti terus dipek mantu Randala Werkudara. Bar aku besanan ya to. Moh. Ora apa-apa. Emoh. Tak gawe anakku wedok sing wis meteng iki lho. Gelem ya? Moh. Moh aku pokoke moh lah. Dintoke anakmu sing nomor 2 kae lho sing senengane ora. Kulon rada besanan kali kula. Salah siji. Dewa kok kan besanan ro kere. Anggemu ya anakmu apik-apik ya anakku ki ayu-ayu kabeh tur widodari. Iki ngopo lho gareng mlaku-mlaku kok ora. Mangane ora ana kegiatan. Lho, jare Semar ora melu nang kayangan. Kula nusul. Oh ya syukur Werkudara. Iye. Syukur ya Yayi. Anakmu wis bisa njunjung derajating wong tuwa. Wis tukel nom-noman ingkang bakal ngarumake nusa bangsa lan negara Ngamarta. Ya. Ana ndi Bagong? Goleki gunungan. Mpun iki urung oh ya. Kok kesusu ngopo to ya. Selak kepaya itu lho iso dampet. Selak kepaya. Mula Gatotkaca iki dadi pangareping nom-noman iki bakal ngarumake asmaning wong tuwa lan asmaning negara Ngamarta. Ya. Purnane gati sura sudrajane kang rat. Soh braste kang Wasdaran Stuti Werkudara. Ya. Muga-muga wilujeng sak kabehe. Ya Kresna kakangku. Yo, jajak. Jang.